Nggih wonten niki. Bendoro Matspati. Nggih. Niki nggih anu nggih pesenan. Nggih niki pesenan, niki pesenane Mas Apri sing ketak Kramat. Nggih. Nek niki blak lawas niki ngene. Lawas. Lawas. Lawas nggih. Tapi nanti mulai pesenan yang akan datang wis mulai blak baru, Mas. Blak standar. Standar. Pokoke ini wis mulai apa jenenge gambar baru. Nggih. Lembaran baru. Nggih, 2023 sukses selalu Mas Supriyanto. Amin. Nggih, mengenai harga mengke saged inbox teng Facebook. Masalah nah. Harga insyaallah niki tetep anu Mas, istiqomah sih. Nggih. Istiqomah rumane ngundhakke malaikat hanane ya lagek kaya ngoten Mas. Facebook-e Somek. Somek, Facebook-e Somek. Facebook Somek kali Mas Supriyanto Jenggot saged WA. Siap. Monggo-monggo matur suwun.